Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa dulur kabare ketemu meneh nduk kabar basa Jawan. Nduk acara kabar Idul Adha. Dulur, Guminte Indonesia akhirnya netepno tanggal 10 Dzulhijjah 1447 Hijriah utawa dina riyaya Idul Adha tiba dina Rebo tanggal 17 Mei 2026 Masehi. Lah saiki aku jange ngrepokno kegiatan panitia kewan kurban nduk Desa Gampingan. Suasana mbeleh hewan kurban nduk Desa Gampingan Masjid Al Hidayah Desa Gampingan. Kewan kurban wedhus ambek sapi. Panitia kewan kurban Masjid Al Hidayah Desa Gampingan, maksudku Desa Gampingan, Kecamatan Pagak. Marisa ae mana? Lah iya. Panitia kewan kurban ngasuh dhisik padha mangan. Mangan bareng-bareng. Sadurunge tak tutup, ojo lali ya lur ya. Like, share, subscribe lan komen. Wis sakmen dhisik lur, kabar basa Jawa dina iki makili sing tandang gawe sepurane nedha nrimo. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.